Ubah yang biasa menjadi luar biasa. Oh, Rara Jonggrang. Oke, terima kasih buat RS Musik Rindu Saya dan juga hari ini masih bersama ZMK ya, kocok-kocok campur sing pengin telepon-telepon kirim-kirim salam monggo kulatur langsung telepon ten 0271 8575555 dan bisa SMS melalui 0857021888880. Terus iki netin enak tips. Wah, sih, satu tips iki enak tips. Enak telepon jangan sih. Halo, Campur Sari. Campur Sari. Pokoke Joget. Joget. Saking sinten menika? Wonten pundi? Diana. Diana, Diana Mamat. Diana. Diana sinten? Diana Cirebon. Oh, Diana di Cirebon luar biasa. Lha to, Bularejo. Bularejo. Sukoharjo. Sukoharjo, Mbak Diana. Aja kirim salam, kirim wesel apa kirim makan siang? Kirim salam buat siapa sayang?
buat Mbak Atin. Buat Mbak Atin terus? Wah, Mbak Atin tambah cantik. Amin ya Allah, tambah cantik ge. Tambah centil. Tambah centil ta? Iya. Balanda. Aku terkenal di. Tambah cantik. Besok Rebo saya ke Sukoharjo. Apa? Ngapa, Pak? Oke, enggak apa-apa. Oh, Mbak. Aku sok Rebo nih Sukoharjo. Aku kan ngerami kalon-alon. Eh, karo mamang ta? Ambek mamang ta? Anakmu ta? Harap kowe wis anak ta? Eh, minta lagu apa? Minta lagu apa? Sayang, Mbak. Sayang, Mbak Wes. Sayang, Mbak Wes. Oke, gua coba ya. Oke, waktune cekap tak kasih ya. Makasih, Ge. Sayang. Selamat ngomong. Selamat malam, Bil. Selamat momong. Oh, momong, Pak. Nah, iki tips sing ngatang ndak ge. Lek kancamu. Wis bensin to, engko nek yo ngono. Rewak to yang cak iki. Ben ketok kekinian. Oh iya. Iki tips meneh, Tin. Ternyata uang nek pengen awet enom, nanti ketok seger, kuwi sebenarnya menghindari obat-obatan, Tin. Ngombe obat kuwi dikurangi. Jadi mangan makanan yang istilahnya masih alami. Oh, kaya to mangan kunyit niki utuhan. Utena lo sing mijet iki busukinah iki lagi mijet busuk. Nggih nggih nggih. Ya suwane iki ternyata udah 80 lebih. Wajah jek 50. Aku kaget mau takok, "Lho, Bu, wis suwane pinten?" Lah 8 dasa. Wah, tenane. Intine nek nek dahar iki sing alami-alami wae ora sah. Betul. Sing instan-instan opo kene ngono-ngono kan malah marai aku. Ternyata itu kita akan apa lagi? Campur sari. Darah tinggi nggih. Lho, kok darah tinggi? Campur sari. Pokoknya Jo, jondel. Apa sari? Bapak. Halo, Pak. Selamat siang. Iya, selamat siang. Dengan Bapak siapa? Dengan Bapak Marjanto. Pak Marjanto, rumahnya mana? Di Karangrayung. Karangrayung. Nanti. Di sate mendel, Mbak. Hah? Eh. Pundi? Wah, ya ono kae. Solo. Solo. Karang ayo iki kula. Lagune apa kabeh, Mbak? Lagune iki mengke enten dia menika. Kanca tani. Langit mendung kutha Ngawi. Rondo kudanan, Mbak. Kanca tani. Oke. Kanca tani Pak Mardianto aja kirim salam, Pak. Nggih. Nggih, dateng kanca-kanca ingkang medhangetaken. Wah, alhamdulillah. Bapak kanca-kanca nggih berarti nggih. Duwe lah. Wah, kata. Wah, kata banget kancane. Gutuk berarti. Lajeng? Nggih, Den. Lajeng. Duwe dul. Duwe dul. Jangan nembe. Masak teng sabin. Oh, masak teng sabin. Masak teng sabin iki luar biasa sekali. Sabin dul. Oh, nggih, Pak. Mengke disampaike. Nggih, mugi-mugi mengke TV-ne saged nyetel nggih teng saben nggih. Teng saben nyetel TV. Eh, Pak iki ra mudeng to. Ora lewat TV, saiki lewat walaupun lewat HP iki ya iso. Lewat streaming. Oh, mlebune piye iki? www.atv.co.id. Nah, nek pengen streaming ora perlu nganggo TV, saiki walaupun wis iso kaya sapa kok ketik www.atv.co.id. Masih karo konco-konco RS Musik, pimpin Mas RS kok karang gede. Boyo lala. Boyo lali. Ampun, putih-putih tetep. Campur sari. Pokok it. Yo, get. Italitul. Italitul.